kali kula lho. Rupamu kok cebok.
Wis angel temen tuturamu, angel temen tuturamu. Koyok ngene ya. Bu, ada ibu-ibu guys. Kok niru makne gak ngene arek iki. Nek niru makne ngono mesti pinter. Arek dapat. Kok niru mulai arek wis ta. Tangan munduk iku apa. Potongan kok lompongan.
Blitar sampun pusadani wonten karsa panjenengan sami. Salajengipun dumateng para pengrawit kula aturi lerem sawatawis inggih menika sarapan kedua. Oh, rupamu kok cebok. Wasana Yekti Pratandha Paliwahan Agung sampun paripurna. Kula minangkan saking para kadang-kadang sedaya juru foto, juru rias, juru pangrangawit, juru sound system, juru lati puri paharyan. Sebisa malih aku pilih anggenipun paring lelati wonten keluarga aku Bapak Muhammad kakek sepupan lumantar kawula namung saged nyuwun lumuturing sing samudra sami. Kula namung saged nderekaken kanthi rahayu ingkang sarewiti nemu susilo sajeng salwiring wigati. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nur